netra trange siang gantigakeun teni lening ati ya Rabbana ya Gusti ngokas isun poma si Raja Lali den bisa mawi salira aja ngagungaken diri lan pacuan linyok sira kasengiting sukmajati Rabbana Si Abdul Qadir Amatur Ari Saryanu kami Ingas padane ngrena Ibu kaula pamit kang ibu Angres pasoreanmu sak semutangi ya Gusti anak esuk sun titip pakening weding Abdul Qadir Madarsi lampah hari rianggang kau kawaca tambal susahing nalapiningit Rabbana ingkang ibu anut bungkur atur jawining jawining kore laris sampai kang putra kang ibu anu ting liring tanpa katinukin tinggal angras nalan kang bibi ya Rabbana Syekh Abdul Qadir Pansampun asru lampah itu muli kapanggih lawan kopilah punika kang tinuturi arsa ing para Baghdad kopilah kang tinut wengke ya Rabbana se malikang ibu kalintang deling pregale saperti lara kang putra anu ukma sajroning kapti sangsana salin kang warna pujati lasing awingi Rabbana Amo sajroning kalbu kunaon datang kawadeling lati ing panyanan isun ora ningali maring rusaking wadana isun tekang dina kang akhir nisun tekang dina kang akhir Rabbana dengan malika ibu
dening Wuse Abdul Qadir Wus Prapta Indah Sahamdan Ngandika Abdul Qadir Mangkana isun tumingal Ara-ara sawigi Ya Rabbana Mangkana isun tatemu lawan wong kang nunggang weji wong lanang akeh sawidak kabeh iku sun tingali pada ambegal kopi uning kang sun tutori Rabbana Sakit apabila sampun Artane sadayante mewah dagangane pisan sakabeh dan jarai dening begal kang sawedak kang sami nunggang turang